Adi Jono, kalau saya pun mau hidup khasanah yang jadi kasat tu dalam kandang panjang pun aku karong romo dia haji minta hukum suri saking perintasu dua tahun panjang pun romo dia haji minta hukum suri saking perintasu bukan kandang dua tahun panjang pun semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi nikmatil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Zuma auhayna ilaika anit tabi' millata Ibrahim hanifa. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-baladu yuladu alal fitrah wa abawahu yuhawidanihi au yunasirahihi au yumajisani al-hadis. Wonten ngarsanipun porong alim porong ulama alladzinahu barasatul anbiya dinanggung wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Hamid. Ingkang tansah kita sedaya cadhong donga saha barokah ngilmunipun. Wonten ngarsanipun para pinisepuh, utaminipun Bapak Manten ingkang tansah kula hormati. Kepala desa sak pengembating projo ingkang tansah mulya. Ibu Yanti, sak keluarga agengipun ingkang tansah kinurmatan. Hadirin awal hadirat sedaya kemawon tamu undangan boten kula wiji-wiji grup Nirvana Alfa Solah ingkang tansah kinurmatan. Singarang lagu jenengane grup Alfa Solah sapa kowe? Ya, dan main banget. Alfa Sewu Solah Solama. Empat lima enam doremi pasolah sidro. Nek kita orang maksud, orang maksud. Niku al mengerdek al we pasolah sidro. Dan ini nama al empat lima enam we gue jangan kan perlu ya gue ya. Alfa niku sewu solah solawat seribu solawat bagus terus duwe anak bintang sembilan di bawah naungan Nahdlatul Ulama gambar dhuwur dheweke Kanjeng Nabi bintang papat sahabat Abu Bakar Umar Utsman Ali bintang bintang papat maning sore niku imam papat. Nah, Imam Syafi'i, Hambali, Maliki, Hanafi, jadi jumlahnya sangat jumlahnya wali sama. Ini, nongkrong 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 dia mikir. Oh ya nanti nih, ini, oh nanti ini sedaya ikan satu kehormatan. Nah, berdasarkan mansola ngalanya wahid dan sallallahu alaihi ngasron sing sapa mungi maca selamat pisan ditinggalkan ganjarannya peng 10 dan ini saya bu selamat ini seorang anak dia moga-moga baru kakak halo umar sepindah kita dari agen angalam gono muji syukur wonten ngerasa dipun lono kami tahmid sareng alhamdulillahi rabbil alamin. Ya waras ya sehat. Ya sehat ya waras. Kadang-kadang nampung waras ora sehat, tanah si sehat ora waras.
Hei mong gemblung ada sehat tapi orang dan nyum seneng kabeh ya waras ya sehat moga-moga para sehatnya si mampangat lan barokah barokah umure barokah rezekine barokah putra wayahe ngaji tambah ilmune tambah bagus akhlake mantep ibadahe sehat dongane selamat dunia akhirate iyan koronane amin corona diingoni ngapa ora ngapane ya Pak. Wong sejarah Nabi bae sing imane sembur langit orang apa geblek tahunan. Orang apa geblek tahunan ya rek-rekane wong padha duwe-duwe reka. Nggih, dhewe kowe. Nggih. Jenengan ngerti apa ora arti corona? Corona itu bahasa Arab, asalnya koring, koring, teman kita, penyakit yang menemani kita sejak lahir, ya pindah ke rumah tuh, kok pindah ke rumah tuh, kok dihitung, ya kapan rampung, kok ketika mau mati, ya orang dihitung, gak dihitung, ya kapan rampung, ya itu mau mati. Tangan teniku, ingat teniku, ya. Jenengan ya mati karo corona temuti punya mati karo corona tapi aja malahaken medine karo Gusti Allah. Ya nek kuwi wedi karo corona malahaken medine karo Gusti Allah imane kejejel sahadat maning ngeten niku nggih tapi tetep waspada sebab wa kulikal insanu dhaifa menungso didateka kan karo Gusti Allah niku sifate apes ya tetep waspada kan ngene niku ya pun kan ngene iki niki lah iya iya muji syukur nggih ngene niku nggih waras sehat waras sehat nang bape waras sehat ada tetembungan iki mangan enak, karo enak mangan bindi. Bindi ni, bindi enak mangan. Mangan enak dia mau ngambak yang rasa enak. Dia kan menurut pengetahuan gue, dia orang enak. Dan gimu dong, sih dikarenakan ya enak mangan. Berarti abaknya abak mar. Sehat. Terus maju balik tekan rumah karo sambil karo gesek. Ya lu, nikmat bongan apa? Nah, mudo bong waras sehat dia larang regane, larang regane. Tapi nek di waras sehat dia mutan tenang, wel meriang embene kemutan. Nanti ikut jamang lewera taruhan waras sehat barang jam tundung-tundung. Parah, parah. Kau kirim kau nanah, nanaman, kau kiriman, kau kira kau nanah jauh jauh pesirit. Beriang pisang tulung tulung waras 20 tahun pengibadah mengelir karuan. Lagi mulo abah rasa yate, moga moga sing mantapan. Amin, Allahumma. Amin. Okay. Rambut panjenengan suyo teng mriki teng dalune Bu Yanti dipun suni kondanganipun. Kondisi kok aja usul Bu Yanti to terang-terang. Dipun suni kondanganipun. Kondang itu bahasa Arab asale kundangian. Kun ono sapa sira iku dangian wong kang ndongakaken wong Jawa arep ngomong kun dangian kesuwen karo angel dadine kondangan. Bu Yanti iki kagungan hajat awal akhir tansah dilejeng tanpa alangan sak tunggal menapa. Allahumma amin. Teman dan kita sebab kami sampun kita nggih. Mugi enggal mantun sampeyan merasakan pendidikan agami maupun umum samake dados lare ingkang saleh. Allahumma amin. Manfaati nusa bangsa lan agamanipun. Allahumma amin. Wis rampung wis kondangan kerabani. Nggih, kersanipun Bu Yanti. Heeh, niki kapunin dongakaken. Jaduk dongane Bu Yanti, jaduk dongane karo njenengan kabeh. Nggih, nggih.
Nek buyang wis ndongan, wis lawas wis ndongan, tapi butuh dongane wong akeh. Nyatane nyong jalan kabeh diundang. Gini wong iki, siji nek wong liya kowe mau kelak kena dialak manfaat babe dongan. Contoh, nek dina wong salat nek dhewek kan ganjarane kubur. Siji, tapi wong ana bakire jamang dadi pitu ikut. Niku nek wong liya kena dialak manfaat. Pun, siji ping loro. Nah, masalah bab niki Kanjeng Nabi mlebet teng gua sur. Guane sesep sing diarekaken Kanjeng Nabi sahabat Abu Bakar. Nggih wong mlebet teng gua sahabat Abu Bakar mlebet ning guane cilik ana kala cengking sahabat Abu Bakar lenggah. Pupune dilenggari Kanjeng Nabi, pupune Abu Bakar diantuk kalah suci. Kanjeng Nabi ngendika, "Hei Abu Bakar, kono singkat singkut kene napa? Nimboten napa? Kono kan diantuk kalah suci." Nggih. Kanjeng Nabi terus mayak maca ayat sifa. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa sifa'u wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasara. Ayat niku dipun waos didamokaken nang tapak tangan terus diusapakan mempukusi jantung karo kalan jengking niki diusapakan mari cok mengkono wong dia gue kena dialap manpangat dongane gitu bang gih sing nomor tujuh ya di masalah ngerakan babe jaduk dona jaman sugeri sangat dupe dirjelani gue anak wong ar dagang soan tiyari kong tanggane dasarnya ya tiyari sepindah silaturahmi tiyari ya. Tapi kali nyun dongani pun darap apa? Kula jeng dagang teng negari Irak. Iki ya biye ya. Ngkong bengi nyontok istikharah. Angger ngalamate bagus ngesuk ya mangkat, nek ora bagus ya aja mangkat. Ngaten iku kiai iya ngesuk meneh gak sik bae. Nggih. Bar subuh ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus pundi kiai? Ngalamate pun saya napa mboten kula jeng dagang teng negari Irak. Iki ya biye ya. Bengi nyok uri istiqoro ngalamate orang main api kayak aja mantap wong jaduk dong wis karep jere istiqoro le orang main wong wis karep orang kana orang kene meh pada ganti kiai akhirnya terus soan datang Syekh Abdul Qadir Jilani sebenarnya matur silaturahmi Mbah iya. Tapi kali nyukun dongani pun kenapa? Kuna jendakan ternegari Irak kedongan akan moga muka kesembadan hasil maksud terjangkau lan hasilnya barokah nang mangkato langsung didongakan ini orang mami isti orang yang nang mangkato tapi sadurungnya mangkat sodakoh gih akhirnya niki terus kondur sodakoh. Sodako paling edep, itu kalau tanggane. Sodako mandan luas, patang bulu umat bubeng. Itu dia patang bulu, ngetan dia patang bulu, ngalor dia patang bulu, dan bulan dia patang terikat sobe. Barang luis, sodako cukup, terus mangkat dagang. Dagangannya laris manis, cer. Laris padu kabeh. Nah, hari negara, ini mau negara? Iya. Barang wis ngamat duit ebaline unik mati sapa modale 2000 dirham 2000 dinar 2000 dinar nek duit 2000 dinar tikle duit Indonesia niku 600 juta 600 juta kata mboten kata kok 1 juta barang-barang perlu 600 juta barang wis duit niku waktu itu dari motor transfer, duit itu mana transfer bong kendaraan yang berkesi ngambil ontak duitnya bisa dibandingkan rong gandum wajahnya sholat, ya mampir sholat duitnya didelehakan nang masjid itu anak masjid, ya mampir sholat duitnya didelehakan nang arpe gombok ya, saking suwe sholat saking nek materi wiridan, krepes mabon,
wis 5 kilo doe mbeke mutan ya Allah. Doe kari. Kamu pikir iki 500 juta. Kira-kira duit 500 juta keri nang Masjid Dorowati esik ora ya? Ampun. Esik gak keri masjid e. Duitnya yang bos rada botol bindang. Akhirnya kamu pun 5 kilo doa mau melakukan suwe balik mandi. Baik terujak wal khauf dengan penuh cemas dan harap moga-moga esik. Barang di balik ini buka pintu masjid duitnya esik butuh. Alhamdulillah. Jangan bisa menyamakan duit senok kredis 5 kilo doa melakukan suwe barang di balik ini duitnya esik butuh. Bunga apa mana? Bunga tok apa bunga bang? Bunga karat. Bunga bang. Tapi esi anak si ngumpuli bunga e. Wong kelangan gede ora sida bunga. Tapi anak si ngumpuli lebih bunga e. Sinten bunga e Gusti Allah maring kamu lan si gelem mertobat. Tetakon duwe dosa ora potong kita. Nah, ora kudu duwe. Kamu kok dosa cilik siji tidak dekatkan kerikil neraka siji anggar kerikil neraka siji sogakan telapakan utaknya umur nah potongan kaya jadi kak buat bilang kerikil orang buat moga-moga dosanya di Ngapura serbat mertobat dan akeh istighfare dosanya di Ngapura Allahumma amin ya bis terus barang bis kondur mau dapat duit 600 juta ketemu kriya isi istighoroh. Dapat si jemaat dagang risios dan nyuri isi orang-orang main alamatnya jadi mana makan dagang ngobrol tidak kiai. Lembangan di gue kulo soan datang saya ngambil kotir jalani teng Baghdad dan anak-anak pergi kulo tengarikut diizini didongakan dah dimaksiati apa bisa dimakan kulo konsodako. Dan nyuri isi orang alamat orang main nang dalan anak kedagian apa arpelangan tapi orasi dah ya kuwi mergaku di dongane kiai mergaku di dongane bongake jadi kasembatan tujuane sing donge arpelangan orasi dah mino kotolak bilene nganggo sodakoh Bu Yanti ngutang ngaturin jenengan kabeh disuwi dongane Bu Yanti ngetokaken pacitan wedang we kotolak bilae dongane kasembatan bidaine adoh Allahumma amin bidai atau bidaine lah ya tuh gelpot dari indah dona orang ala sing bisa nolak takdir sing bisa nolak takdir ya gue dona anak corona dikabut dun dona orang anak corona minggat corona nih kenapa lagi karena la jarudul qadar illa dona orang ala bising orang ala sing bisa nolak takdir kejaba sing bisa nolak takdir gue dona jadi sing kami bido men dina heeh as-sadaqatu tasuddu sad'ina babam minal balaya sing jenenge sedekah nolak 70 labang yang bidai atau bidaine gelem langak ehaken sodakoh awean loman nyak-nyok bahasa Cina ne cangcung wong loman tangane megar nek wong bakir tangane legem lebagi biar dicilik tangane gegem apa megar legem nanti wis tuwa gegem bae berarti kawan jadi kaplak. Nah, wis iki seperangan terangkan babe jaduk. Oh, nah, bon, wis siki acarane kali ngaji babe sepitan. Ki ngaji ngaten iki, nggo nguataken iman. Ngaji nggo nguataken iman. Didukung karo anane Oman. Wis sing arep metu kuwi engko dalamane Oman. Ya iman ya Oman. Negarane aman, ana bantuan Oman. Allahumma amin. Oh, mantap, mantap. Anak bantuan corona masih rawuh bang reang. Terutama kau waktu si monian. Dia mau sudah nuda, ya udah. Kau
Wong padha direng ngomong, wong lanang ora ngomong. Lah wong lanang kan ngambil terus merudut. Sing gede syukure urung tekan, Gusti Allah paling rezeki ora kelibat. Nggih apa nggih? Gusti Allah paling rezeki ora salah, urung tekan gone, ya sing gede matur nunggune, aja gampang wis kepong. Nggih, terus. Nek jatuhnya wong ora duwe tapi ning Jadi syukur ibadah berani, ndelok emang. Bisa. Iya. Alhamdulillah, bapakku juga berkesempatan. Ini datangnya tuh kerja rojatnya biasa. Ini dia baca rojatnya dulu, ini dalam misor. Alhamdulillah, yuk, bapakku juga kerja rojatnya dulu. Ini bapaknya tanggapnya kerja rojatnya Alhamdulillah. Niki ngaji gue ngatakan iman didukung karo anane aman ngaji pengajian negarane aman apa tuan aman kalau gemar amin. Bun sholawat sholawat salam mugi tansah kater konjuk dan ngarso junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita sedaya umat ibun mugi mugi umat ini kampi kantor sabangat minat dunia hatal akhirah Allahumma amin amin. Bun saat sini pun ini bahas mau isbabe tunga ini babe syukur sholawat hari babe nerangakan sepit sejarah anane sepit kita awal dibaca Gusti Allah sadurunge gawe dunya niki lebih disit gawe sinang dhuwur. Sinang dhuwur siapa? Swarga, ngaras, kursi, baitil makmur, siloko wah malaikat. Swarga diinseni makhluk loro jenengane malaikat karo banur jan. Malaikat digawe sekang nur, banur jan digawe sekang geni. Malaikat karo banur jan ibadah karo Gusti Allah bodung kudu 1000 tahun tanpa maksiat dunia urung ana dunia dari wonten anane dhewe swarga karo sing nang dhuwur
malaikat karo banul jan ngibadah 80.000 tahun bene Gusti Allah gawe dunia. Dunia sing pertama kali digawe karo Gusti Allah niku Ka'bah. Sawise Ka'bah dunia hamparan terjadi, Gusti Allah gawe makhluk anyar jenengane Adam. Nabi Adam asli digawe sekang lemah. Malaikat karo banul jan sing nang surga kon sujud menapi Adam. Sidna Nabi Adam dijodohi Siti Hawa. Lah malaikat gelem sujud, banul jan ora gelem sujud. Lenyong di dadi papan kang geni kon sujud maring lemah. Nabi Adam kan lemah. Banul jan digawe sekang geni. Malaikat digawe sekang nur. Si gelem sujud malaikat. Banul jan ora gelem alasane digawe sedengeni lebih mulia aku daripada Nabi Adam mung sing sekang lemah. Ora gelem sujud sombong. Barang sombong gunakan mung dunya. Si digunakan siapa? Banul jan. Gara-gara sombong gunakan mung dunya jenengane iblis. Iblis barang wis iblis didunaken Nabi Adam Siti Hawa dunggahaken nang surga. Nang surga niku waktu itu urungan apa penjagane. Nah akhiripun iblis niku bisa munggah nang surga. Nabi Adam karo Siti Hawa diwanti-wanti aja pisan-pisan medhek mitul di wala taqrabana sajarata fatakuna minadoni min Allah. Hei Adam Hawa sampai nang surga mangan ngono sakarepe tapi aja pisan-pisan medhek wit kulti asline wit anggur itu medhek yo ora kena apa maning ngantek medhek apa maning ngantek mangan paling maning. Waktu itu surga mengenal penjagane iblis munggah nuntun Siti Hawa. Sebab apa? Setan barang adus bisa membutuh pori-pori apa man untuk bolongan waktu pori-pori gak bisa. Nah paman ini kamu ngobleng orang ditutupi berbuka beh mudah anak tata carane mau nutupi mau anggok tapi carane ngasih niki nganggo gegere tangan ini niki carane mau nutupi mau anggok bun barang ngobis. Nah si iblis munggah nuntun si tiga apa kelebonan setan kelebonan iblis. Kok bedane iblis kalau setan nanti kok ketemu bedane iblis kalau bedane setan kok ana bedane. Ya di dalam kesarap barang lebih sisi tiga bak kelebonan iblis dituntun medek wit huldi barang medek nempal nemplak barang sempal wit huldine metu pulute barang metu pulute wit huldine miki nesi tiga bak ngisor metu ketie kesejarah wong em seprana seprene mendina apapun larangan Gusti Allah nek diterjang pasti ana akibate. Siti Hawa zaman waktu itu adi urung tau metil semblak wikul di urung tau em barang Siti Hawa metil wikul di witep semblak metu pulute nek Siti Hawa metu getiye dinas karo Gusti Allah turun dari Siti Hawa jeneng wong adun tekan seprana preme jadi wong normal ya mesti metu getiye kuwi larangan serba awal diterjang umetu getiye niku jenenge umur subur nek wis tuwa metu getiye jenenge bejat. Niku jenenge istihadoh barang kuwis. Barang di sempal Siti Hawa metil telu didahar loro digalah mandek nang dada dari premos istimewa khusus kagem balita lan balita plak.
Rika dadi wong adon diwe tremos aja ingkar. Manake disisoni nganggo tremose dewek. Aja tremos sapi. Ya iya wong sapi didok tak menengari bocah. Wis meneng nguyu adek ya dulu. Dadi wong adon aja ingkar. Diwei tremos istimewa sehat bagi anak. Anak ajen timpani dok-dokan susu. Sampai. Geng ini dina. Barang wis didahar mandek nang dada. Diaturakan siji mengabiat dan didahar mandek nang bulu jenengane manik. Wong larangan diterjang medun. Kang suar gedung akan mengdunya manik. Waktu ini wajah itu dibatu risinin. Barang ubi digunakan mengdunya, mungkin maksudnya klambi suarga copot kabe, Nabi Adam kerositi kapa Buddha bricing, nang dunya urung anak godong apa-apa, kejaba anak godong tin, watini demi daun tin. Godong tin ya gue godong sing pertama kali ngonotopi ngorate Nabi Adam kang suwarga Buddha. Niku ngonotopi ngorate godong tin ngonotopi ngorate Siti Hawa karo Nabi Adam. Barang ngobis gara-gara nerjang larangan Gusti Allah. Dipisah Nabi Adam nang bumi kudon, Siti Hawa nang bumi wetan. Tangisan nang keterangan mertobat. Robbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Gusti kula nganiaya datang awak kula, kula lepat kula mertobat, nek tobat kula bae, kula tobat dipun tampi, kula badhe ngetok sebagian anggotane badan, iki sedherek sedhik ngoten tanggo. Barang wis nabi Allah kula, siki gawa nang betan, dipisik dipisak ratusan tahun, barang wis pada goletan bojo. Wong Nabi Adam nuturan Siti Hawa nang wetan goletan bojo. Barang wis kok ana suara jago. Hubungan apa kok ana suara jago.